Ibu. Nek piyai mriki sing kulino maido ki wong lanang apa wong wedok? Sing banter los, oke? Lanang apa wedok? Pisan kas lanang apa wedok? Wong lanang iki kulino maido, wong lanang iki cerewet, wong lanang iki galak, senengane ngrasani. Bener? Mula diarani lambe lanang nggih. Ora ana lambe wedok ora ana. Mawon sing ngurusi. Kita buktikan, oke? Yang kowe mau do ngarani wong lanang kulino maido, kita buktikan. Ini kan mentil Pak, kula mau cilmu. Wong lanang direwangi nyambut, montang, mubat, wira, nibo, babak, esok, awan, maju, nyewa, munggah, ngalor, ngetan, mlebu. Lah wis metu. Halo. Ingat wahai istri, ingat wahai para wanita, dengarkanlah. Suamimu, bojomu membanting tulang, mepe geger, meres kering, apa? Nyambut gawe demi istri dan anak-anaknya. Terkadang suamimu ana mangsa kalane bojomu ning penggaweane dipaido karo juragane, dielek-elek karo bose. Tetapi ingat wahai para istri, suamimu tetap semangat bekerja walaupun hatinya sakit, tapi demi istri dan anak-anaknya suamimu tetap berjuang mati-matian. Iki piye tapi kapan piye? Kowe malah dong ngene-ngene iki ngopo? Kowe mau ngeloke wong lanang kulino maido. Halo. Terus bojomu ning penggaweane wis dipaido karo juragane, hatinya sakit tapi tetap berjuang demi istri dan anak-anaknya, betul? Mari nampa gaji digawa mulih, terus dikeke wong wedok ning omah. Apa tanggapan seorang istri? Ana wong wedok diblonjo wong lanang gelem matur nuwun. Ini tak tonton dapurane kaya ngapa? Kaya ngono kok ngarani wong lanang maido. Diblonjo wong lanang, rata-rata wong wedok ki mesti muni ngene, Bang.